Pak pirang menit. Laku sing cepet ta. Gak asik kelingan pacar Dewi baru nih MTR di sini kene lo sama siku kene sing eskalator ana dragone iki lho sih. Sing ana dragone iki. Iki kene. Di lantai 8 kita masuk ke lokasi. Iya. Lokasi itu kan. Iya. Kiki ning di sini. Kono. Tapi dhewe salah mlakune. Iki langsung dhuwur iki ora seko siji. Makanya aku ngulai lukisan kayak orang ora.
Oh.